putra Pandhawa. Para Surisra kadang ingkang sami rawuh wonten papan ingkang katepen kewaon rawuh sugeng mirsani lan sugeng midhangetak sasampunipun panjenenganipun iburujutipun arampake pang perang jaleng sregi ing salajengipun panjenengan badhe dipun paringi pasugatan ingkang awujud nggambaraken saking tletah Kadi Paten Trenggalek Kutha Panaraga wujudipun Kyai Bujang Kanung ingkang dipun tindakaken Waraga Agung putra Pandhawa. Tramila kula aturi mirsani dos betike prahlan gelaripun Waraga Agung putra Pandhawa kenipun tindakaken Tan Agung tur tambahing pangestu kang sami rawuh wonten ing papan mriki sugeng mirsani dos betike gelaripun putra Pandhawa anggenipun tindakaken pakaryan. Nuwun. Playu idul etan parane idul kulon tuwujing praja Tiga bagus Adi Pati ingkang saking Praja Bantarangin kinipun tindakaken Waraga putra Pandhawa.
Hop. Tandak yo. Prajurit putra ing Pantarang ing Kadipaten Tlatah Kono Raka. Was. Kita. Op. Oh oh. Oh oh. Opa. Opa. Bola salah. Kemangkah kakak prajurit kono Sewantong. Tandak kita bagus. Putra Pandhawa.
oh ye op Cemangkak kakak prajurit kloso antep kang tumedhining praja kediri katon nikap pas ye oh op ye oh ye oh ye kuwi dikon joget sing apik iso malah mandek terus piye ta karepe iki? Neng kene dipamerni jogetmu lho. Mike Mas. Wirelessmu Mas. Neng kene kon joget sing apik iso malah ra sida joget ki terus piye to. Iki sound system iki saksena. Jug. Sampe gak usah joget. Lu lah sesalto. Kayak dokter wingi kresek biru. Aku iki kena udan gah sakit. Ganongan gak enek Mas, wedi udan, wedi panas ora enek. Piye Bu, kemayu? Blek ciblek. Ya kalau. Sing wegah iki apa jawamu iki lho? Oh iya, apa tuh Bos? Baru apa kuwi popoke bayi ya dakno digawe. Iso karyawane mbiki. Miki ning dhuwur kono wireless njaluk kono. Sita. Boros-boros mik iki. Ciblek iso popoke bayi digawe. Lah mbok kapakne. Lah iya mung mbok kapakne. Oh. Nyatane betul. Iki lho sik. Sek. Tak rewangi, aku bolos kerja. Iki mau aku ngoperasi wong lho. Tak tinggal rene. Operasi mungkin ramare-mari malah nemen. Sedene kuwi apa nek dokter elek kok ngene iki? Enek. Yo ya aku iki. Bapak Ibu sing meteng amit-amit jaba bayi. Matamu aku uduk bidan nek. Uduk ngetone anak ya aku dokter. Saya bos salto. Tenan apa ora?
Duit ae oh matamu duit ae urung. Salto dhisik, Bos. Lho urung salto njaluk duit. Lha ndak ngono lho. Lho wae sapa? Oh, njaluk duit ae kok yo. Oh, njaluk duit e. Dokter sugih. Teng, Mbak. Nyapa? Masyarakat Nyawangan mendo udan deres sampai nekat. Duh, wong kene takoni. Mek demi apa? Jos kabeh. Putra Pandhawa lho. Iya. Lek kaya dhewe iki apa? Yo. Oral. Bu, tenang apa ora? Yo. Oke, ayo Mas, pukul. Gosek, gi. Sik lho, ngalih yo. Piro? Oh alah, wis dokter welek kenyeh. Aku kudu dokter ning rumah sakit. Ora aku mau ngomong karo kowe. Ndi? Jahitan lambene no. Aku to. Tak omong Idin. Lah tunggale ndi, Mas? Aku mau dokter rumah sakit goblok. Lah apa? Dokter Saca. Ape ya? Bagian ngomong nih. Dokter apa lek nek wayangan Loh, kandang sapi ya lho kuwi. Metamet jabang bayi. Wes duwe aksesoris dhewe-dhewe iki. Kowe apa? Dokter kalah karo wong masak. Bener, momone gak ada wong masak, dokter iki luwe. Bener gak? Bener. Iya genah kok, Bos. Yo bener, lah momone gak ada motor aja piye ya jalo. Keselamatan nomor 1. Numpak sepeda ontel gak tilang. Rungono, Cuk. Iki Aja lali durasine digawe. Ora lho, Bos. Saiki lho wong rewang numpak sepeda ontel pagah gak kena tilang. Menang aku, Bos. iki lho karyawane MBG. Mas, MBG gak dhewe mau masak. Hah? Ayo, bener. Karya opo wae opo? Apa? Blek, ki Ora blek. ene kaitane MBG ya apa to jan iki? Halo sayang. Beh, sayangku merowong teh, Bos. Oh, Oke, siap. Bene. Blek. piye? Well, Saiki salto to. salto. Buktekno masyarakat Nyawangan iki nyawer iki lho. Nyawer. Duh, kayak ada sih, kayak ada. Ada. Iya no, ben genah, ben enek pembuktian. Lah kuwi nyawer tenan no. Ayo Bu, 2000 ritek. Piye? Seneni mandorku kok. Salur JP. Bos. Mas lagi pukul Mas. Salto ora. Tabuh. Salto Bos. Yuk tepuk tangan yuk. Putra Pandhawa. Durasi. Ora bermutu. Saiki salto aku ya. Durasi. Aku sik. Ora oleh saweran, Bos. Sik, Bu, kula sampun salto napa dereng? Jangkrik. Iki jarene rene BPJS e kon salto terus. Amit nggih, matur suwun. Hah. 2000. Ya, siap. Matur suwun. Kowe Putra Pandhawa duwe bajing. Iki lho. Ayo, iki durasi ning mburi yo enek bantengan. Bantengane PP 10. Oh, 10. Oh, Pak 10. Bantengane. Oh.
Durasine cah. Ayo wis rore. Ayo lanjutke durasine cah ditum karo sing mburi ya. Siap los bareng-bareng yuk sing rapi tepuk tangan yo. Praptane Prabu Singha